Pakete piro sing murah? Pakete akhir tahun 9.500.000 entuke 6, Mas. Tenan pura iki. Tenan iki lho. Jajal. Iki 2 pintu, Wah. lemari baju bane jati. Nah, iki. Wah, mending iki. Sing kedua Ndi? itu lemari jatine, Mas. Loh. 2 pintu. Apik iki? Ya, iki kok iso milih sing gak nggo laci ya kena. Iso. Iso. Yo, terus. Sing ketiga 3 pintu, Mas. Walah iki Ya, jos. Iki 3 pintu tanpa kaca ya. Jati kabeh Mas iki lho tak sepil jerone. Mending jan. Iki. Heeh. Wis dijamin full jati. Yo, Engko heeh. milih entuk 2 ya. Ya, ndi sitoke? Oleh papat. Lah sing kelima iki, Mas. Lemari gerabah 2 Oh, pintu. yo, kena gua ada piring. Ada piring, ada gelas ning ruang tamu ya. Ya. Terakhir tak kayak meja TV. Meja TV. Meja TV panjangnya 1,5 meter. Yo. Modelnya pakai laci papat ini Mas. Kula dalah jos iki. Nah, iki jos. Dadi kok Sik. Wakeh men iki ongkos kirime piro? Orang nganggo ongkos kirim, Mas. Gratis ongkir. Banyuwangi maku. Tenan iki Banyuwangi gratis ongkir. Brebes, Cilacap ya pokoknya Jawa Tengah, Jawa Timur, Banyuwangi, Probolinggo kabeh gratis ongkir. Ngono gawe DP ngono kae. Ora gak nganggo DP ya. Iki bahane jati kabeh. Kok nek arep pesen sampean golek nomor WA aku ning bio profil. Oh, tak kayak list pengiriman sampean isi barangnya teko omah dicek saya lagi bayar. Bisa. Bisa. Jadi COD ning omah kabeh ya? Iya toh. Aku mau aku nek DP. Gak nganggo DP, Mas. Ya wis. Iku nek tanggomu pengen pesen yo wingi carane. Carane ngono kuwi mang ya. Langsung disampaine ya. Oke, wis jan istimewa iki. 10 juta oleh bek. Meja TV, lemari komplit. Info lengkapnya bio profil nggih, monggo langsung di order.